Iki suara asli kok. Suara asli to? Iya lho Pak De. Jajal tamat. Aja nyepelek iki lho manuk wis ra dispelekke Nadian wujute mung manuk. Nadian wujute mung Elisa. Aku yo iso nyanyi. Nyanyi yo. Gitu ya. Semeng atimu to. Wis nembang wae rasa omong. Omong mledot neh. Lanjut. Alus manis nang sam make. Iki upama dililane aku ndek bojo Elisano sedina takon nembang terus, aja omong nembang terus. Lho piye? Loh, padahal pernikahan itu 90% komunikasi loh, Pak De. Komunikasi ngomongin ngene kene kadung ngenteng-ngenteng ngono blekutuk ngono mengkeret mleh iki. Kang Mas opo arep tak gorengke endhog ngono kuwi. Kanggo nodo. Nganggo laras nodo. Laras kok nodo. Golek isi podang jenar iba bunga bisa gawe sing semeng manah kula. Wong edan. Wis ngedan-ngedanke iki lho. Lah ngrungokke wis enak menggetak iki. Semangat muda kok. Itu translate. Kalau Jawa itu bahasa Jawa itu ada dosonomo kan kita biar mengasah itu. Lho ngerti ora? Dosonomo ngerti ora? Dosonomo ngertimu dosa muka. Aku stereo ora tau mono. Mono itu zaman kapan itu? Poliponik kamu. Polikritik. Telaske Mbak Yu. Heeh. Nyandeng bisa dadi tombo spesial untuk sederek wonten Surabaya. Ya Surabaya. Sederek wonten Surabaya. Ugi katur yang memonitor lumantar channel YouTube Mbak Elisa. S Asta Brata Media juga ini banyak yang live di channel-channel yang lain. Terima kasih, memantau dari segala penjuru Indonesia maupun dunia. Yuk coba langsung buka celuk. Kendangan yang mau gonggomino coro tolong agungan Mas Arya. Yuk monggo Mbak. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek sing tak sayang mobang mobil mitaranganku kali ora krasa iso
Rapakan ati kegiwang liyan yen si podang andut ati kebranan ora mandut iku saya Sawang menjadi apa?